Ya lah tak pikir mau aku oleh yo arisan. Kok sampean aku yang ndungu tapi Ya ngerak. yo aku pengen pecah. Oh malah ya oke oke ya ya. Ya dewe mau kok gak oleh siapa? Ya Allah. Alisa. Ya Allah. Alifa. Ya Allah. Ya. Jawab. Oh iku. Aku wis ngomong mbek wonge kok. Aku wis ngomong wonge sih ngono lho. Wis ngomong wonge. Apa sih? Jek rame-rame wis. Aku wis ngomong wonge. Timbang dipancot. Nang gowet ding ini. Ya, Joko piro sama iku? Gak akeh. Timbang dipancot. Aku wis ngomong wonge kok iku manggo. Masih yo, Mbak. Cok ngono kok Alif. Wonge jare ya gak apa-apa ngapeo ngono jare. Ya wis Mbak ya. Ya Allah. Nemen yo Ya Alifa. Allah, iku yo ngono iku. Mesti ngono iku.